Pak. Pak. Mesti deh. Delok iki lho, Pak. Kowe oleh juara siji lho, Pak. Ini yang delok iki lho, kowe oleh piala juara siji. Juara opo iki? Juara bangkong suwai panji, Pak. Jakong ngendi sih. Apa sih? Pak, yang kowe juara siji lho, Pak. Delok kowe oleh piala juara satu bangkong suwai panji. Cek mata. Pokoknya uang harus ngerti kabeh nak kowe juara siji bangkong suwai panji, Pak. Pak. Ini maksudnya apa tadi? Ya uang nanti ben ngerti kabeh lho, Pak. Nak kowe juara siji nek. Emang kowe enggak bangga tah juara siji ngene iki? Hah? Iki sing dia iki sapa? Sing ya ada iki yo mau lo diternek. Emek. Harus padha ngerti kabeh nak kowe juara siji bangkong suwai panji. Kowe harus bangga lho, Pak, dadi juara siji nek. Cacat bocahku juara siji. Jadi opo sih maksudnya mbok wetok iki, Jan? Dek. Ih, Pokoknya kuwi maksud banget opo? aku ora ngerti wong-wong lho, Pak. Bahwa aku iki juara siji. Ngomong siapa? Ya wong-wong tanggo-tanggo kabeh to. Ben padha ngerti. Wah ya ampun Pak, menjual siji bangkong sampai panji ternyata. Wah jan hebat teman. Ngono ki lho, Pak. Ora aku bangga lho. Aku tak ngerti lah. Wah, jan. Duh, kayak nanti to wong-wong iki kok ora enek uang jas lho. Jan, tak mlayu rono lah. Dek, iki jane nyapu tuh jane iki. Lah kayak enek uang kae. Jan tak merono lah. Dek, jane iki nyapu tuh jane iki. Kuwi nanti lho. Dek, jane ya Allah. Kok malah ngisi-sini aku sih? Walah, lah kowe nek wong kerja kowe. Lek Lah opo to kae bojomu men kok mlayu-mlayu iki? Mata. lho bojoku juara siji bangkong suwai panji ki lho. Kok enggak hebat. Pak. Tuh jane iki, Dek. Wes to meneng aku iki. Picek ya. Cincin aku sih. Ngisi-ngisini apa to, Pak? Kudune kowe iki bangga juara siji ngono lho. Bangga pone. Ya bangga lah juara siji bangkong suwai panji. Ben wong-wong ki padha ngerti ngono ki lho. Piye to, Pak, kowe iki, Pak? Apa ora hebat ya, Lek ya? Delok iki lho, Lek. Bojone Pak Men ka lho, wong Bangkok kok dibangga-banggakne. Apa sih hasilnya? Wong stres ya. Paling wis stres wong loro kae iki. Lek lho, apa ora bangga ngono. Balik lah sini aku lho, Dek. Dek. Apa to, Pak? Iki prestasi ki harus dibanggakan. Prestasi apa sih? Prestasi juara siji bangkong suwai panji ngono lho. Prestasi kok iki jenenge. Lah jangan. Tak pernah lah tak ngerti wong kayak enek wong. Balik rasa cincin aku iki. Nah,